tunggalipun bocah lanang dari kalangan Bani Israel dahulu niku duweni tabutan niku lemari lah, peti sing isine kitab-kitab. Nek cara wong saiki niku ya kitabe diadahi lemari jumlahe 80 lemari. Oh, berarti nek wis 80 lemari isine kitab-kitab, isine buku-buku, berarti kaya wong sing luar biasa. Ki ketika hidup zaman sinten Bani Israel. Wahalun utawi tingkai annahu iku stune rajul lam yantafi iku ora tampa manfaat sapa rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul. Fa'auha mongko paring wahyu. Halaman 77. Fa'auha mongko paring wahyu Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala ila nabihim maring nabine Bani Israel alaihi salam. Antafsiriyati iku bangsa tafsiriyah. Jadi nabine Bani Israel niku dikandani nokono enek bocah lanang sing wis ngumpulo kitab akeh pira 80 peti utawa 80 lemari ya. Ilmu 80 lemari ki mang ora bakal manfaat ya to kecuali niki mang. Kul hadil jama'i kul maca sira li hadzal jami'i maring iki kumpulake barang. Litil kal kutubi maring mengkono-mengkono pira-pira kitab. Lau jama'ta lamun ngumpulake sira kasiron ing akeh minal ilmi saking ilmu lam yanfa'aka mongko ora migunani apa kasirun ka ing sira illa anta mala angin yen to amal sira bisalah sati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Ilmu sing akeh 80 lemari kuwi mang tidak akan pernah bermanfaat dawuhe wahyune nabine Bani Israel kecuali wong iku mang ngamalno 3 perkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du ya fattah ya alim ya fattah ya alim ya fattah ya alim. Allahumma iftah alayya futuhal arifin bi hikmatika wansun alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baiti huduriyati wa bari wa salim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahabu Abdul Haddad al-Habib wa Allah salim wa rasuluhu wa khidmatu sallallahu alaihi pada kitab syekh asqalani. Mustahil guru-guru kita yang sebah kita jami'an al-hudur minal muslimin muslimat wal mu'minin wal munasyawlan al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita sedaya tasih ditakdir kalian Allah sakit nglampahi rutinitas kewajiban kita sedaya kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo nikmat ingkang sampun dipun raosaken kita raosaken, kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang badhe dipun akeni umatipun lan berhak nampi syafaatipun syafaat wonten ing alam donya
langkung syafaatul udzman bijang wonten dinten kiamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu khamisata asyarata utawi pengucap kang kaping 15. Ruwiya den ceritake anna rajulan apa setune wong lanang mimbani Israila saking Bani Israil. Jamaah iku ngumpulake sapa rajul samanina ing 80 tabutan apane petine minal ilmi saking ilmu. Makalah sing nomor 15 niki nerangno wonten setunggalipun bocah lanang dari kalangan Bani Israil dahulu niku duweni tabutan niku lemari lah, peti sing isine kitab-kitab. Nek cara wong saiki niku ya kitabe diadahi lemari jumlahe 80 lemari. Oh, berarti nek wis 80 lemari isine kitab-kitab, isine buku-buku, berarti kaya wong sing luar biasa. Ki ketika hidup zaman sinten Bani Israil. Wahalun utawi tingkai annahu iku stune rajul lam yantafi iku ora tampa manfaat sapa rajul bi ilmihi kelawan ilmune rajul. Fa auha mongko paring wahyu. Halaman 77. Fa auha mongko paring wahyu Allah taala sapa Allah taala ila nabihim maring nabine Bani Israil alaihi salam. Antafsiriyati iku bangsa tafsiriyah. Jadi nabine Bani Israil niku dikandani kono enek bocah lanang sing wis ngumpulo kitab akeh pira 80 peti utawa 80 lemari ya. Ilmu 80 lemari ki mang ora bakal manfaat ya kecuali niki mang. Kul lihadil jama'i kul maca sira lihadal jami'i maring iki kumpulake barang. Litil kal kutubi maring mengkono-mengkono pira-pira kitab. Lau jama'ta lamun ngumpulake sira kasiron ing akeh minal ilmi saking ilmu lam yanfa'aka. Lam yanfa' mongko ora migunani apa kasirun ka ing sira illa anta mala angin yen to amal sira bisalah sati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Ilmu sing akeh 80 lemari kuwi mang tidak akan pernah bermanfaat dawuhe wahyune nabine Bani Israil kecuali wong iku mang ngamalno 3 perkara. Sing pertama apa? La tuhibbud dunya yaiku ora demen sira adunya ing dunya. Ai mataha tegese bondo dunya wa zukhrufuha lan pepaise dunya. Falaisat mongko ora ana apa dunya bidaril mukminina iku kelawan desane wong-wong mukmin. Alfa'u utawi fa'e li taklili iku krana taklil ai tegese li annaha krana sedune dunya. Laisat iku ora ana apa dunya daro jazain iku desa piwales lil mukminina kedue wong-wong mukmin fa inna daro sawabihim mongko setuhune desane ganjarane mukmin al jannatu iku swarga. Bon ngene. Sing nomor setunggal ilmu tidak akan pernah bermanfaat nek awake dhewe niku seneng dunya. Kenapa kok ngono? Karena dunia niku bukanlah tempate wong mukmin. Tempate wong mukmin niku sombenok swarga. Ad-dunya niku panggonane wong mukmin niku sombenok swarga ora ana dunya. Lah sedangkan dunia niku adalah mata aha kur pepais tok. Mangkae sampean nek apal
surat Al Imran ayat 14 niku ya zuyyinal linnasi hubus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddati wal khaila musawwamati wal an'am wal hars niku ila akhirih niku lho nggih. Dadi tenan wong nang donya niku urut-urutane siji sing digoleki kur kesenengan. Nek wis bar padha senenge sing disenengi an-nisa. Oh, berarti terus wong wedok. Nek wis seneng lanang karo wedok wal banin akhire duwe apa banin ini apa anak. Lah nek Mas Umam ki sek tahap hubus syahwat tok lagian. Ya toh, zinal linasi hubus syahwat tok lagi ande. Mas Umam ki kur seneng tok. Minani sae urung bar kene tapi ketoke wis sedekahan iki perkara dhewe pengin. Ya toh. Jadi runtutane wong niku teng Al-Qur'an wis jelas. Siji awake dhewe niku urip nang donya seneng kesenengan tok. Senengan antara lanang antara wedok minan nisa. Nek wis padha senenge antara wong lanang mbek wong wedok niku akhire nikah terus duwe wal banin, duwe anak. Tuh, sing digoleki wong nikah napa? Sing pertama mesti anak dhisik. Lah setelah niku wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Nek wis duwe anak ya wis nek wis bar nikah duwe anak niku seneng kelompok-kelompok emas. Seneng kelompok-kelompok perak. Ya toh. Gerwong bar nikah wis duwe anak iki mesti sing digoleki gak tuku emas neh, Mas. Lho, sing ditakok kan kur kuwi ya. Apa maneh antam saiki mundak terus, Mas. Ya. Ya. Saiki sak grame wis meh 3 juta kok nggih. Nah, setengah gram ae iki niku saiki 1.500.000 pira. Nah, niku sing antam. Nah, tapi nek emas sing emas perhiasan ya gak sampai paling. Ya. Iya, Mas Umam sing rawi kudu mbok selidiki lho Mas ben apa mas kawin kuwi ya kudu golek gelang, kalung kabeh kuwi. Pun nggih. Nek wis bar seneng emas, bar seneng perak, ya niku wong nek wis bar nikah, bar seneng duwe anak, seneng emas, seneng perak, akhire wong niku seneng wal khailal musawwamah. Nek cara tafsir niku kuda sing digawe tunggangan. Artine wong nek bar nikah duwe anak, duwe emas niku sing digoleki apa kendaraan. No Al-Qur'an wis jelas. Runtutane wong kados ngoten niku. Nek wis kendaraan duwe, sepeda Vario wis duwe. Ya toh. Sepeda Beat ya wis duwe, Avanza ya wis duwe. Ya toh. Misale. Mantun ngoten niku wal an'am. Akhire wong niku mang seneng ingon-ingonan. Tuh, akhirnya padha tuku sapi, tuku wedhus, ngingoni pitik. Kuwi kan wis penggawean nek wis bar tuku mobil, bar tuku apa-apa kan karek ingon-ingon. Nek bar ingon-ingon karek pengin tuku sawah, pengin tuku omah. Kuwi wis teng niku mang. Ya toh? Dzalika mataul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Tapi kudu eling saapi-api tempat kembali kula jenengan sedaya niku adalah yang Gusti Allah. Pun nggih, niku adalah salah satu pertama kula jenengan sedaya ilmu kula jenengan sedaya niku gak bakal manfaat nek sek hubud dunya. Artine dunya niku sek kemantil tenanan. Karena napa? Dunia niku bukanlah menjadi tempat terakhir awake dhewe. Ya, dunia niki adalah ladang. Sampeyan saiki icir somben karek manen. Nek saiki nok donya ora duwe iciran, somben nok kono karek klenga-klengo. Icirane Mas Umam ya ora kenek mbok jupuk. Ya, nek nok donya icirane wong saya kenek dicolong. Nek nok akhirat ora kenek. Nok akhirat wis mesti gawe dhewe-dhewe. Ya, makanya ciri-cirine wong hubud dunya niku dunia menjadi tujuan.
Sing dipikir ki kur donya. Makanya teng kitab Munjiat niku diterangno ada 4 hal sing nggarakno wong niku nek sing dipikir kok donya tok satu. Dia tidak akan pernah selesai menyelesaikan pekerjaan kuwi. Yang kedua, angan-angannya terlalu tinggi, gak ngarah tercapai. Niku no kitab Munjiat niku lho nggih. Dia lalai beribadah, serakah, rakus dan lain sebagainya. Makanya kula dhewe wingi pas no pasar ngerti no ngarep moto kula dhewe. Antarane wong adol Lombok ya padha bose niki. Niku ya cengkrean tenan, ya gelut tenan. Jadi sawang wong sak pasar iku lho, awan-awan kan nek nang guri kan pasar grosir to niku nggih. Malte niku sing guri wi pasar grosir nek awan. Lah ya mbah perkarane apa gak paham kula. Mungkin dari dahulu jere wis duweni masalah. Akhirnya ya gelut tenan. Ya pe jotos-jotosan tenan. Oh tak delok kok ya apik ya nek wong gelut ini ya apik ternyata ya. Tak delok kok ya pantes ngono disawang perkara donya digawe jotos-jotosan. Lho, tapi nyuwun sewu. Malih nggih, contoh malih. Antara dunia mbek akhirat awake dhewe kadang niki lebih seneng karo dunia. Nek enek wong tua, ya, wong tuane awake dhewe lara. Utawa mantun niku wong tuane mati. Sing digudak pertama babagan donya mesti warisan. Tapi kenapa ketika orang tuane sek urip kon ngrumat wong tua kok ora enek sing padha? Lah iya toh. Tapi nek wis mati wis gage-gagenan aku bagian pundi. Tapi nek sek urip dikongkon ngrumat wis kowe ae. Wis sing duwe akeh. Lho, nggih napa mboten? Padahal kan ngoten niku darul somben kuwi apa omahe awake dhewe niku adalah jannah swarga. Lho, tapi awake dhewe niki kadang lupa nggih. Lupa terhadap apa jenenge somben awake dhewe bakal kelanggengan alam kelanggengan ya somben akhirat. Pun nggih. Dadi kok enek wong ilmu kitab sing rupane 80 lemari ki mang tidak akan pernah bermanfaat ketika orang niki mang tidak melakukan 3 hal, yakni la tuhibbud dunya, ora seneng dunya. Karena napa? Falaisati bidaril mukminin, karena dunia niki tidaklah menjadi tujuane orang-orang mukmin. Bon nggih. Wis ya sekedar lah dunia ya wis digudak, pokoknya isuk wayahe nyambut damel ya nyambut damel, engko wayahe ngaji ya ngaji, wayahe ibadah ya ibadah. Kuwi jenenge sing pasti kados ngoten niku. Makanya dek wingi ngajine no Ansor wingi kan ya ngoten bener. Ya jasad kuwi wis sing ngopeni Gusti Allah, wis bener niku, ya. Cocok. Padahal wingi ngajine bar magrib ya sing takji ya kuwi. Lah Mas Umam lho kok tak kandhani kuwi lho sing ngaji dek wingi bar magrib kuwi dibaleni neh nyonto aku pas magrib kuwi mang aku. Ya toh. Jasad kan enek loro kuwi mang to ya. Lho, awake dhewe iki dititipi jasad mbek roh. Bener to nggih nika. Nek jasad wis urusane Gusti Allah. Ya toh. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizquha. Nek wong sing jasad niku wis tanggungane Gusti Allah. Tapi nek roh niku kudu sing ngelola awake dhewe. Awake dhewe kudu golek ngono lho. Roh artine ati, sampean kudu golek ngaji, kudu kumpul mbek wong soleh-soleh. Pilo tombo ati denane niku lho, nggih. Lah niku ya fatayat denane ya sing takji ya kuwi padha wae. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tusahib. Ilmu tidak akan pernah bermanfaat nek awake dhewe wala tusahib lan aja ngancani sira as-syaitona ing syaiton. Bi antuti kelawan yen to manut sira amrohu ing perintah syaiton. Bi mukhalafati amrillahi kelawan nulayani perintah Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Falaisa mongko ora ana apa syaiton birafiqil mukminina iku dadi kancane wong-wong mukmin. Ai tegese
Li anna syaitana krana setune syaiton laisa iku ora ana apa syaiton rafiqon iku dadi kanca lahum keduwe mukmin. Wis. Sing nomor kalih, kula jenengan sedaya dilarang kekancan kalih syaiton. Atau dilarang berteman dengan setan. Karena napa? Koncone awake dhewe niki ora seton, tapi koncone awake dhewe adalah orang-orang mukmin. Ya kaya kula sampean kabeh iki kanca. Tapi kadang kanca ya iso berubah jadi setan, ya toh. Musuhe wong niku ada 4, nggih. Yang pertama adalah dunia. Dunia ini adalah musuh. Yang kedua adalah nafsuka. Hawa nafsune awake dhewe. Yang ketiga adalah as-syaitonu wal jinnu, setan dan jin. Yang keempat as-syaitonu lil insan, setan-setan dari kalangan manusiawi musuh. Tuh. Setan sing doyan sambel, setan sing doyan sego pecel ki engko. Oh ya setan padha wae. Nek ngejak elek, maksudnya ngono lho nggih, nek ngejak elek ya, nek ngejak elek niku setan. Tapi nek ngejak apa ya mboten. Jadi 4 musuh manusia niku mempunyai 4 musuh. Termasuk nyuwun sewu sampean niku di dalam diri manusia niku ada 4 celah. Sing setan-setan niku nggodho awake. Jadi setan niku lebih banyak menggoda manusia niki lewat 4 hal. Sing pertama, setan niku menakuti mereka dengan rasa kemiskinan. Ya toh? As-syaitanu ya'idukumul fuqara wa ya'murukum bil fahsya. Kuwi nek Al-Qur'ane ngono. Saman tingali wong niku kadang awake dhewe niki merasa engko nek aku ra sugih iki, nek aku melarat iki engko ngene. Ya toh. Jadi setan iki ngelola atine awake dhewe sing pertama dengan rasa kemiskinan. Kowe kudu golek sugih. Kowe nek miskin dinek wong. Lah carane sugih kudu nyolong. Carane sugih kudu korupsi. Carane sugih kudu mbeduki wong. Lah kuwi setan. Loh. Yang pertama sing diserang awake dhewe oleh setan, sing digodha awake dhewe terhadap setan yaiku 1. Setan niku menyerang dengan rasa kemiskinan, ya. Menakut-nakuti awake dhewe niki dengan rasa kemiskinan. Kowe nek ra sugih engko ngene lho kowe. Makane saiki mumpung gak enek wong, mumpung gak enek sing roh, 50.000 lebokno saem ra apa-apa. 100.000 lebok saem ra apa-apa. Kuwi proyek enteng-entengan. Nek sing proyek abot-abotan yo akeh. Ngono lho ya. Jadi setan iki kados ngoten niku. Kuwi nggih. Nah, jajal engko dipasno no awake dhewe, padha to gak. Yang kedua, setan niku menggoda manusia niku dengan mengingat-ingat keburukan orang lain. Gitu. Contohnya Mas Umam, gitu, Mas Umam nih contohnya ya. Dia tahu ngelarani hatiku. Dia tahu ngelok omongan wis kowe iki ora pantes blas dadi kiai misale. Kiai kok kelakuane ngono contone. Lah, sing dieling-elingi kur elek tok, elek Mas Umam. Padahal dia nek nggo sego pecel kuwi ra tau mbok eleng-eleng. Nek ngebosi sego pecel, nek ngebosi apa kuwi ora tau mbok eleng-eleng. Sing dieling-eling mesti eleke tok. Kuwi setan, ya. Setan ini adalah ngoten niku mang. Ya. Makanya awake dhewe niku sering sekali, ya toh. Awake dhewe kadang gak cocok mbek wong niku hanya gara-gara satu perkara. Padahal dibaliknya wis apik kabeh. Lah sing garakno ora apik niki mang setan. Budone apa? Mengingat-ingat keburukan orang lain. Ya toh, wi setan tenan wi. Setan pinter tenan nek nggodho. Ya, lunyu pisan lambene yo nen. Loh niku lho nggih. Yang ketiga,
Setan niku menciptakan pintu-pintu kesuudzonan. Artinya sampean selalu berprasangka elek terhadap wong kuwi. Mas Umam ki niate ngaji terus ki yo mesti enek niat tersendiri ki. Orang arah murni karena Gusti Allah gak ngarah. Orang arah ki. Misalnya kayak Pak RT pisan diun, Pak RT melok ngaji ki gak murni karena dia pengen ngaji ki. Misalnya contohnya kaya ngono kuwi mang. Lho. RT sing ndi pokoke RT kabeh. Lho, pikir pintu-pintu kesuudzonan niku akan muncul ya toh. Setan niku muncule kados ngoten niku. Mas Sahrul iki ya ketoke kok sawergep ngaji ki mbah ketoke duwe apa ki. Mas Umam kok sregep nek jamaah ki mesti enek sing disir iki jamaah. Lah, misale kaya ngono kuwi jenenge menciptakan pintu-pintu kesuudzonan. Awake dhewe menjas orang ya. Awake dhewe apa jenenge ngarani wong tanpa ada dasar yang pasti. Oh. Nah, garakno awake dhewe kadang bermusuhan. Akhirnya ngono musuhan ora cocok. Lah, ngoten nggih. Kuwi adalah setan. Wis jelas niku. Pun nggih. Sing terakhir setan niku apa jenenge menciptakan angan-angan sing dhuwur sehingga awake dhewe niki tidak akan pernah bisa mencapai. Contohnya kaya trio denane duwe angan-angan pingin ngepek anake gudang garam. Tapi akhirnya bangkrut dhisik. Jarene ngono kuwi mang. Ya. Angan-angan yang terlalu tinggi niku setan kados ngoten niku. Kowe kudu ngene, bareng ngene nek wis oleh dhuwit ngene kudu tuku iki. Kudu tuku iki. Kowe nek ra ngene keri mbek kancanem. Lah, angan-angan yang terlalu tinggi sehingga awake dhewe niki melupakan kewajiban-kewajiban awake dhewe niki adalah pintu-pintu setan ya. Setan niku memasukinya lewat kados ngoten, angan-angan sing tinggi. Awake dhewe pokoke umur 40 kudu tuku mobil, umur 35 kudu duwe omah. Lah, angan-angan yang tidak dibarengi dengan kenyataan sing pasti niku orang arah angel. Artinya angan-angane dhewe yo kurus tinggi langit tok tapi tidak pada tempatnya. Kuwi gak kena, ya. Aja ngono. Niku adalah pintu-pintu setan. Makanya setan niku paling pinter-pintere wong. Ya. Termasuk setan niku menggoda orang niku dengan talbis. Talbis niku menipu dengan pakaian. Cah saiki niku kathah sing jerene pakaiane syar'i tapi ternyata tidak syar'i. Contohnya apa? Jilbab ngono iki nggih. Jilbab apa Mas ning ngarani? Ya, jilbab. Zaman singin kula roh jilbab iki perkarane pas kuliah niku penelitian tentang jilbab. Artinya ora kok neliti jilbabe bocah kuwi gak. Ya penelitian ngoten niku makalah tapi gawe niku temane jilbab. Jilbab niku napa to? Wis pokoke ngono kuwi lah, ya. Sing seharusnya ditutupi tambah dibuka. Dengan bungkus sing jere ditutupi. Nah, kok bingung ngomong to Mas? Jere kok ditutupi kok tapi dibuka. Artine yes nyuwun sewu kaya nek kudungan disampira ngene kuwi lho. Nah, kuwi jenengan kok jilbab ning ngarani jaman biyen. Nek sekolah iki kados ngoten niku. Nah, makanya setan niku menggoda orang salah satunya dengan talbis yaitu menipu. Aslinya dia pinginnya nutup aurat, gitu. Tapi pada dasarnya auratnya tambah. Nah, gitu. Mas Umam ya paham jane ngono kuwi ya. Mang mare sik hubus syahwat mang lho ya. Lagi tok kono mare hubus syahwat pisan. Lho, ngoten. Nggih, setan niku menggoda kados ngoten niku ya. Barang sing wis nyoto elek tapi diketok apik kuwi adalah salah satu setan ing kados ngoten niku. Pinter tenan. Nah, sing nomor kalih ya, kok nomor loro neh Mas. Teruse wis nomor pira pokoke ya.
Setan niku menggoda orang dengan cara tahsin. Artinya kamuflase. Kamuflase ya apa? Nyamarno ya? Iya Mas? Membo-membo, kados ngoten niku ya. Nah, menghiasi kaya-kaya sing dilakoni awake dhewe iki apik. Contone ya kaya omang, ya. Awake dhewe niki nglakoni wis apik ya toh. Kaya-kaya nglakoni apik tapi pada dasarnya awake dhewe niki jahat kuwasa. Ya toh. Kuwi jenenge tahzin kamuflase. Pinter setan. Apa meneh antara nek enek wong cengkrean ada dua orang sampean konconan mbek iki ya konconan si A ya konconan si B. Pas sampean jagung mbek si A ya omongane lunyu tenan ngendosi si B. Tapi engko ketika sampean konconan mbek si B, sampean ya penak luwenyeh nek ngolek-ngelek si A. Lha kuwi jenenge kamuflase, tahsin. Ya toh? Setan iki kados ngoten niku, pinter ya ra kaprah. Piye, gak enek sing pengen dadi setan iki kok pinter setan ya. Lho gitu. Ya. Terus termasuk sing selanjutnya setan niku nggodha awake dhewe iki babagan persetanan tok iki sing diulangi dina iki ya. Ya. Yaiku jenenge taswif. Artine menunda. Setan niku seneng nunda-nunda. Ini misalnya contohnya, wis enek adzan, ya toh. Jane no sampean ya rame apa-apa, jane lo ya. Corono wis longgar, wis gak mergawe ya gak me apa-apa. Krungu adzan janjane wayahe salat maghrib, janjane wayahe salat isya, zuhur, asar. Tapi sampean seenak-enakane kondisi wong lagi jam 11:30, lagi jam 12. Lah kuwi setan. Persipatan setan wis mbok nggo bendina ya kuwi. Ya ta sing digawe dhewe bendina ya ora setan-setan tok iki. Contone maneh. Ya. Alah aku sek nomok me apa melok ngaji. Alah aku sek nomok me apa salat. Engko ae nek wis tuwek-tuwek tak aku lagi salat. Lalah wis tuwek tenan keterak lara linu, keterak lara nguyeng ora sida salat. Niku taswif. Jadi setan ini pintere kados ngoten niku. Ya, makanya perlu awake dhewe niki kudu auzubillahi minasyaitonir rajim. Lho, niku tenan trae. Sing terakhir nggih, setan niku nggodha awake dengan cara tahwin. Tahwin niku meremehkan. Contohnya nglakoni dosa sing kita nglakoni setiap hari tapi awake dhewe ngremehno. Alah dosa ngene kok enteng. Alah kurmasi cah wedoke kok enteng. Nah yo rapate abot dosane. Lah kuwi jenenge meremehkan dosa kados ngoten niku. Ya, termasuk meremehkan waktune salat, dereng. Ya, termasuk ngremehno dawuh-dawuhipun ulama, dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi diremehno. Ya toh. Kuwi setane kados ngoten niku menggoda kula jenengan sedaya. Makanya setan niku termasuk keistimewaane dia memiliki sifat istiqomah. Setan istiqomah godha wong ket biyen mulai zamane Nabi Adam sampai sumben, sampai entek-enteke wong. Kerjaane ya karo istiqomah tenan deh. Ya, makanya enek pertanyaan apa? Kelakuan apa sing setan ra seneng menungso ya ora seneng. Jarine apa kae njupuk bojone setan ya ora oleh jere. Ya ora seneng setan dah ya ngamuk jarine ngoten. Ya gitu. Makanya nggih setan niku gak enek enteke, setan niku ada terus. Orang rahmati tapi tambah beranak tambah akeh. Makanya awake dhewe ben ke benteng apa bentengi awake dhewe ben gak kena setan ya termasuk membaca doa. Ya ape nang dindi donga. Ya ape nang dindi donga, ape metu omah ya donga. Engko mare nek kadang enek warung mbok apa mbok engko ngono kuwi lho ya. Mangke auzubillahi minasyaitonir rajim kira enek warung sing rada mening ngono bareng ya. Nah, ngono kuwi lah ya. Kuwi adalah setan ngoten niku.
Nggih. Pun nggih, niku adalah setan sing nggodha awake dhewe dengan berbagai cara. Jadi nek wong kok senengane gawe acara-acara sing nggodhoni wong ya berarti termasuk as-syaitonu minal insan, ya termasuk golong-golongane setan sing rupane menungso. Pun nggih. Ya adalah setan-setan kaya mangke. Ternyata yo kok akeh yo. Kula dhewe yo lagi ngerti kok setan iki kok tugase kok yo akeh tenan. Kula dhewe yo lagi roh nek setan iki yo repot tenan dhek nggodha wong yo repot tenan kok. Ora kena ngene genti ngene, ora iso nganggo iki. Ora iso dengan menunda-nunda dengan meremehkan. Yo. Ora iso meremehkan dengan kamuflase. Nek nang dhuwur panggung dadi kiai tapi nek nang nguri hujat. Lho, kuwi kan yo kamuflase ngono kuwi. Setan iki kados ngoten niku. Lho iya ta. Nek nang ngarep dadi Pak Ustad mulang ngaji jere. Tapi nek nang nguri ya bosok. Lho. Kuwi kamuflasene setane kados ngoten niku. Pun nggih, wis. Sing nomor kalih dawuhipun wahyunipun nabiyine Bani Israil, ilmu tidak akan bermanfaat jika tidak melakukan 3 hal iki. Sing pertama, ojo sampai seneng dunia, karena dunia niki bukanlah tempatnya orang-orang mukmin, melainkan tempatnya orang mukmin adalah somben swarga. Yang kedua, awake dhewe jangan berkekancan karo setan, karena kancane awake dhewe sing asli falaisa birafiqil mukmin, yaiku rupane wong mukmin. Kula jenengan sedaya niki dadi kekancan. Pun makanya sodi kuka man soddaqok la man soddaqo, termasuk konco sing apik niku adalah konco sing selalu memberi nasihat ketika awake dhewe salah, bukan sing mendukung ketika awake dhewe salah. Enggak. Kok enek kancane awake dhewe salah nglakoni hal salah, ki aja ngono, iki dhuwit ora cocok iki. Nah, tambah dek ora apa-apa terus engko sok ben nek oleh aku ya bagi. Lah, sing enek kok kanca sing model ngono ku ya berarti ya padha wae, ora kok tambah kanca sing apik niku. Nek oleh proyek kandhani pisan aku sok ja info pokoke nek wis cair info lah, ora ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tu'ti lan aja nglarakake sira ahadan ing wong suwiji-wiji min ibadillahi saking pira-pira kawulane Allah. Falaisa mongko ora ana bi khirfatin apa nglarakake iku kelawan bi khirfatil mukminina apa nglarakake iku kelawan apa niku kawehane wong-wong mukmin. Dadi yo aili annal idaa tegese krana setuhune nglarakake laisa iku ora ana sonatuhum, laisa iku ora ana apa ida sonatuhum iku gawane mukmin. Apa sonaan dadi wis artine ngeten nggih. Kula jenengan sedaya niku gak oleh nglarani sesama muslim, sesama wong Islam. Mangkae dewau enten tamu nggih cerita, Mas, keluargaku ki kok ruwet kabeh ya. Masku ki ya kok ora dadi mbek bojone. Sing mbakku iki utange kok ya akeh bar kenek gendam. Ya, lah sing iki kok ngene, dulure akeh tapi rumahe penuh dengan masalah. Jadi dhek sadar nek iki ada masalah nang omah iki. Akhirnya nggih kula sanjangi, mesti nek enek masalah akeh niku mesti ada masalah sampean utawa keluargane sampean mesti ada masalah dengan Gusti Allah. Artinya ada tingkah lakune awake dhewe sing siji kadang nyakiti Gusti Allah, yang kedua nyakiti orang lain. Oh, ternyata terus dipikir-pikir opo ya. Ternyata salah satunya ora cocok buane kuwi yo medhot seduluran karo dulure. Dulure wis kowe ora tak aku dulur saiki. Pedhot.
Salah satunya kados ngoten niku. Nah curhat ngono lagi piye to ki janjane keluargaku kok semar raut. Masku ya ora dadi, duwe bojo lagi 2 tahun ora dadi. Sing mbakku sing nomor loro iki ya ape budal merantau, anake papat. Anake 3 atau 4 ngoten. Ki terus piye keluarga kok ngene. Keluarga kok ruwet kaya ngene iki kenapa? Engko iso padahal dhuwit iki ya enek jere. Ya. Dhuwit iki ya enek tapi niku dhuwit kok ora kena diceleng. Kok sek utang ae. Sek utang ae. Apa maneh bar jere bar njupuk apa kur ta apa ngono kuwi. Kur ya apa tuh janjane aku ora paham ngono kuwi ya. Usaha ya. Usaha rakyat. Jere bareng ngono bereng. Tapi kok ya ora dhuwit iki kok ya kok ono yo dan ora ngumpul. Akhire kula sanjangi ngoten. Wis sampean nangen-nangen ya. Mbok menawa wae ada sesuatu sing garakno Gusti Allah niku sampean utawa keluargane sampean tahu berbuat sesuatu sing Gusti Allah gak disenengi Gusti Allah utawa hak-hak adami antara seseorang niku pernah sampean nglakoni kesalahan. Lho, makanya ngoten nggih, nek awake dhewe kena musibah. Awake dhewe kok kena kali Gusti Allah dikai musibah, dikai lara ora wis-wis, dikai ekonomi kok seret ora ndang lancar-lancar. Dikai anak kok ngene, keluarga kok ngene. Kuwi kudu dikoreksi. Ya. Apa to awake dhewe pernah nglakoni sesuatu, apa to awake dhewe pernah garak nopo lah, kuwi kudu dikoreksi nggih. Makake awake dhewe kudu pinter. Pinter iki artine mengelola hati ne awake sampean kabeh kudu iso. Ya, wis niku nggih. Wis kula terusaken. Wis diwaca tok. Wal maqalatu lan utawi pengucap wal maqalatu sadisata asyarata utawi pengucap kang kaping 16. An Abi Sulaiman iku saking Abi Sulaiman Ad-Darani iku Ad-Darani. Jenenge Abi Sulaiman niku asline Abdurrahman kang aran Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu an. Wa daronun utawi daron iki artine Abi Sulaiman Ad-Darani niku jenenge qaryatun iku jenenge desa min kura saking pira-pira desa Damasko negara Damaskus. Wa matalan mati sapa Abu Sulaiman sanata khamsa wa asyarata ing taun 15 wa mi'ataini lan 200 berarti 215. Anahu apa setune Abu Sulaiman kala iku ngendika sapa Sulaiman fil munajati ing dalem munajat ma Allah taala sertane Allah taala. Munajat niku napa? Munajat niku ndedonga teng Gusti Allah ya, nyuwun teng Gusti Allah tapi dengan izinan. Artinya ketika sampean dhewean ya, dhewe nyuwun teng Gusti Allah munajat, ngelem teng Gusti Allah, najat iku ngelem teng Gusti Allah niku jenenge munajat. Tapi nek ndonga bareng wong akeh-akeh jenenge istighosah. Nek ngrasani bareng wong akeh jenenge ya wis kuwi ya wis jenis digosip nek ngrasani wong akeh, nek maca tahlil, tahmid dan lain sebagainya nek mbek wong akeh jenenge istighosah. Piye munajati ilahi duh pangeran kula. Lain tolaptani nyekti lamun nuntut tuani ing kula. Bidan bi kelawan dosa kula. Laat lubannaka mongko nyekti nuntut kula ing tuan bi afika kelawan pangapunten tuan. Li anna maufirataka krana sedune pangapunten tuan ausau iku luweh jembar min dunubi tinimbang dosa-dosa kula. Oh, winter tenan iki. Abi Sulaiman winter. Gusti, nek sampeyan nuntut aku karena dosa-dosaku, nek sampean ape nyiksa aku karena dosa-dosaku sing akeh, sampean bakal tak tuntut balik, sampean bakal tak jaluk balik dengan bi'afika. Dengan apa? Sifat
ampunane sampean. Pinter tenan. Masya dosane akeh, ya toh. Ki Salman ya Nabi Salman ki lho nggih. Masya dosane akeh. Somben nek dituntut dengan dosa yang banyak, Abi Salman niki mang somben yo bakal nuntut Gusti Allah. Jere Gusti Allah sampean zat sing pengapura. Pengapurane sampean lebih luas daripada dosaku, lebih akeh daripada dosaku. Ya kok pinter tenan yo. Ya bolak-balik ya tetap kalah to ya. Bolak-balik tetap ya Gusti Allah ya tetap luweh jembar pengapurane. Sing nomor kali wa in talatani lan nyekti lamun nuntut tuwani ing kula bibukhli kelawan medhit kula. Nek Gusti Allah nakoy awam le kowe kok medhit le. Nah wis iki iso ben iso jawab ya awake dhewe ya. Nek ditakoki Gusti Allah iso jawab perkara tau ngaji nasoeh iki. Biyen Abi Salman tau dawuh. Nek aku disiksa kali Gusti Allah, nek dituntut kali Gusti Allah, nek dosaku akeh, sampeyan matur teng Gusti Allah. Gusti dawuhe Abu Salman pas aku ngaji malam Rebo, masih dosaku akeh tapi lebih besar pengapurane sampean. Pinter tenan bocah iki ngono to ya. Lho. Sing nomor kali. Nah, dawuhe Abu Salman munajate piye? Misale panjenengan nuntut dhateng kawula terhadap sifat medhit kula. Binman il wajibi kelawan nyegah perkawis wajib, auman isaili utawa nyegah wong kang wis. Tuh, iki lho. Siji artine wong medhit niku ora kok wong sing gak gelem sedekah tok. Wong sing mencegah dari kewajiban-kewajibannya. Contone yaiku mbayar zakat. Zakat niku rupanya ada dua, zakat fitrah kali zakat mal. Zakat mal apa wae? Ya jenenge pertanian juga. Ternak, perniagaan. Profesi sing saiki anyar-anyar fikih kontemporer niku kan pun enten zakat profesi. Ngoten nggih. Auman isailin utawa nyegah saking wong ngemis. Sampeyan nek wong ngemis wis ngene tok. Wis nek ngene tok dadah. Lagi kau wadono wong ngemis wis ngene. Nanti wong ngemis wis ora tau menggok. Mimma saking barang. Fadula kang luweh apa ma indi ana sanding ingsun. La'at lubannaka mongko nyekti apa jenenge ki mang nuntut murih kula ing tuan bisa kho ika kelawan lumo tuan ai bikaro mika tegese kelawan lumo tuan. Oh pinter nek sak wayah-wayah awake dhewe dituntut kali Gusti Allah jadi kowe kok duweni sifat medhit. Maka Abu Salman niki jawab kula nggih bakal nuntut panjenengan Gusti dengan sifat lumane panjenengan utawa dengan sifat kemuliaane panjenengan. Oh, cocok tenan iki. Sampeyan kena digawe bahan ya. Nek awake dhewe kok misale wis muga-muga lancar aja sampai ditakoki sing model-model ngene iki. Nek kok delalah kok ditakoki yo malam Rebo biyen tau ngaji iki sampai nonton Gusti Allah. Wes sing nomor 3 walain adkhal walain adkhaltani lan nyekti lamun nglebetaken tuwani ing kula annara ing neraka. La akhbartu mongko nyekti ngabari kula ahlun nari ing ahli neraka biani kelawan setuhune kula uhibbuka iku demen kula ing tuan. Gusti nek jenengan nglebokno neraka kula jadi wong sak neraka niku bakal tak kabari bahwa panjenengan niku adalah apa bi'anni uhibbuka kelawan setune kula uhibbuka iku demen kula ing tuan. Bakal ngabari wong sing nang neraka niku bahwa aku iki seneng mbek Gusti Allah. Jadi nek wong kok kondo-kondo aku ki seneng Gusti Allah, aku ki disenengi ya disenengi Gusti Allah. Akhirnya kali Gusti Allah ya diangkat mlebu swarga. Mangkae munajate wong selawatan kan ngono. Gusti nek misale dosa kula kathah kok jenengan lebokno swarga nggih. Nggih kula nyuwun izin mugi-mugi sampeyan iso ngadekno
bersolawat nang neraka. Mun jarene wong sing nok selawatan kan kados ngoten niku. Kuping kula niki janjane rondok penak nek dige ngrungokno selawatan ku rondok penak. Tapi kok dosa kula kathah Gusti. Nek misale kok dilebokno neraka, perkara kuping kula niki rada penak digawe ngrungokno selawatan, izina somben nang neraka gawe bersolawat. Jarene ngono. Oh akhirnya ya aja neraka kok digawe selawatan ae munggah ae nang swarga. Niki munajate awake dhewe sebagai wong sing seneng selawat. Ngono lho nggih. Nah, jadi munajat niku penting. Abu Salman Al-Faris Abu Salman ya jenenge asline sapa Abdurrahman Atiyah pinter tenan nek dilebokno nek di dosane akeh ya njaluk sepurane Gusti Allah lebih akeh nek diarani wong medhit Gusti Allah luweh lemah nek dilebokno neraka bakal dikabari nek aku ki kekasih Gusti Allah aku ki seneng kali Gusti Allah. Mun nggih ngoten mawon pelajarane dinten niki niku dieling-eling awake dhewe musuh terberat awake dhewe niku bukanlah siapa-siapa yaitu adalah nafsuka awake dhewe. Nafsune awake dhewe termasuk setan-setan dari golongan jin dan manusia niku adalah musuh-musuh kita. Terus dewau ada beberapa godaan-godaan setan sing bisa menjerumuskan kita. Lebih-lebih yang pertama setan ku menggoda dengan kefakiran dan kemiskinan. Pun ngoten mawon mugi manfaat, mugi barokah, mugi dadosaken sababiah kita sedaya asal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pun mekaten ingkang saged kula aturaken mugi manfaat barokah ngapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad